Halo guys, iki acarane arepe budal makarya jalan kaki ya. Mergane apa ngarane iki tindak begitu adoh. Laku kerja. Nah, iki kan wis gawe apa ngarane iki? Asine cedhek ngono lho. Laku ke omahku kuwi kan, ya tak awali ke omahku sampai teko nggon kerja. Itu kurang menit. Ya. Nah, iki posisine ini iki jalan di pemirsa. Yes, sing pernah pakai video kemarin-kemarin kan. Oke, mau bengi kita sudan ngono pemirsa iki. Tas sudan terus. Jan keter-keter karo garapan sini. Kono wingi kan telesingan to. Dadi anu pemirsa. Lek sampai ambrol wis dadi guyon tenan. Di pagi hari ini pemandangan yang indah banget toh. Indah gunungnya ketok kae. Aku jalan kaki, aduh. Kurang menit ya. Ini kan kurang jam 7. Mulainya kan jam 7 pemirsa. Mulai ini. Cuma datanya kok 4. Oke, bakal sayur sik budal pemirsa. Kayak ini jalan. Ini iki. Iki mau aku esuk sambil olahraga nih sikil-sikil iki nejo kejulinu ngono wae. Suwira kerja ngene to. Biasanya aku kan ngaret ngono kuwi. Iki oleh garapan ra ngaret pemirsa. Jadi ya sing ngaret iki sik dapak iki sementara paling sekitar 10 dinonan cukup lah. Habis ku yo ngaret neh lho. Ngaret neh lho yo panggah. Judule ngaret iki yo panggah tukang ngaret to. Oke pemirsa. Acane acane yang ini pemirsa. Video ini goyang-goyang Kang, iya. Video ini goyang-goyang karena tidak stabil. Gak ada stabilisernya. Yes. Tapi alhamdulillah aman terkendali pemirsa. Ya aman. Yes. Bisa hampir sampai pemirsa. Jalannya mau enggak? Jalannya mau enggak? Kanca-kanca wis padha teko. Yes. Oke, jalan yang ini. Oke ya, terima kasih. Sampai jumpa juga sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.